Kadang kita itu akan terlihat serba salah di mata orang yang tidak suka dengan kita. Jadi pangapunten, jenengan tidak usah fokus nanggone wong sing gak seneng kalian jenengan, karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Kok gak ono sing muni? Woi, ngono lho Bu. Tak baleni mana, tak baleni. Karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang posisi saya sedang ada di Pacitan, leres nggih? Memang kalau tradisi di Pacitan itu memang mejanya memang kosong begini nggih. Cuma tanya aja. Kalau di sini memang tradisinya ngoten nggih. Mboten, soalnya kalau di Surabaya biasanya tradisinya mbuh ana opone ngoten lho. Nek tenggene mriki mejane pancen pajangan tok ngeten nggih. Nggih pun. Nggih pun lak ngoten. Oh nggih. Oh mejane ana loro. Kosong karo. Masya Allah. Nggih pun, mboten napa-napa. Jenengan tetap jawab salame kula sing semangat nggih. Niki kadose lenggahe jenengan pewadet niki napa mboten uyel-uyelan ngeten niki. Ora sedeng, Mbak. Nggih. Aman tapi nggih. Ya Allah, sakno keplinet-plinet ngono iku rek. Wis tak dongakne sampean rezekine lancar, Mbak. Awake sampai kedempet-dempet. Ngapunten, saya mau tanya terlebih dahulu. Tenggene mriki biasanya tradisine sing ceramah lenggah napa ngadeg? Jawab sing jujur, jawab sing semangat, sing kompak. Biasanya tenggene mriki sing ceramah lungguh napa ngadeg? Ngadeg. Terus biasanya tradisine nek tenggene mriki biasanya pengaosan ngeten iki buyare jam pinten? Jenengan kira-kira siap sampai subuh? Ngadeg subuh ra ono ngombene. Pak Mamat makan nanas, sing jawab salami semangat tak dongakno utangi lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki akeh utange kabeh iki. Kula dongakne rezekine lancar. Niku ternyata belakang niku menek-menek ngoten niku nggih. Masya Allah. Memang biasanya tenggene mriki niku memang ngoten nggih tradisi ning ngaos nggih. Kira-kira sing menek-menek ngoten niku niate ngaji napa niat nyawang? Jawab sing kompak, niat ngaji napa nyawang? Sing niat ngaji kula dongakno duwite tambah akeh. Sing niat nyawang tak dongakno nek ngising sikile nekuk.
Amargi nek jenengan bidal tenggene mriki niate nyawang, kula yakin jenengan akan kecewa karena yang jenengan harapkan adalah ning Umi Laila sing jenengan delok nanggone YouTube awake dukur gede gagah barang totok kene ternyata astagfirullahaladzim iku pujian apa nyean? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula Insyaallah matur nuwun repot-repot mawon. Apa jere? Tengene mriki suguhane Magicom. Segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatid wal ustadzat, tokoh-tokoh desa Gile Ile ingkang kawula hormati Bapak Roni Wahyono selaku Ketua DPRD Kabupaten Pacitan. Bapak Roni sing pundi? Oh nggih, masyaallah. Ingkang kawula hormati dan Ramil Kecamatan Tulakan. Ingkang kawula hormati Ustadz Ismail selaku Kepala Desa Ngile. Pundi Bapak Kepala Desa sing pundi? Kak ketok pundi? Masya Allah. Niki Bapak Ustadz Ismail selaku Kepala Desa Ngile ingkang kawula hormati beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati sedaya tokoh-tokoh ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggal, wabil khusus tokoh agama, para asatid ustadzat, para kiai, para bunyai sedaya ingkang kawula takdimi serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Tidak lupa segenap para banom Nahdlatul Ulama, para muslimin, muslimat, ansorin, fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Trasi, Bakul Tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan joko. Amin amin ya robbal alamin. Bagaimanapun kondisinya, sehat, sakit, susah, seneng, bahagia, sedih, jenengan tetap kudu ngucap alhamdulillah. Kula yakin diantara segini banyaknya tiang ingkang hadir keruntelan kados ngeten
ana sing menek-menek, jenengan semerap ana hewan sing senengane menek-menek niku jenenge. Di antara segini banyaknya tiang ingkang hadir tenggene mriki pasti wonten setunggal kalih tiga tiang sing asline awake sakit, asline awake loro, tapi saking kepengine hadir, saking kepengine tumut tabarukan tenggene mriki meksa damel hadir, mugi-mugi diangkat penyakite kalih Gusti Allah. Sing loro-loro sirahe ngelu, mugi-mugi ilang ngelune. Sing awake adem panas, mugi-mugi ilang adem panase. Sing linu-linu, mugi-mugi ilang linune. Sing lara mata, mugi-mugi ilang matane ya apa? Wis pokoke bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Ngaji dalu alhamdulillah, ngaji sampai jam 3. Serius ta niki? Temenan? Ngapunten, bahasane kula kekasaran apa mboten? Aman nggih? Karena kan namine bahasa kan wonten sing alus, wonten sing kasar, wonten sing kebiasaan sehari-harinya niku ndamel basa ingkang ngoko, wonten sing krama. Nggih kados kula kalih jenengan kan benten. Nek tenggene mriki kan basane rada kasar, nek Surabaya kan alus. Gitu. Allah ilmu alhamdulillah sirai ngeluh mugi-mugi ingkang hadir tenggene mriki sedaya pinaringan awake sehat walafiat. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya tokoh yang patut dicontoh, satu-satunya manusia yang paling berpengaruh di dunia, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan, yakni membaca sholawat. Nek jenengan semerap ningali kula tenggene YouTube dan media sosial yang lain sebagainya, pasti jenengan semerap bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi khusus sholawat niki, khusus sholawat pembuka ini kula tidak diiringi kalih musik, tidak diiringi kalih hadro, banjari atau yang lain sebagainya, tidak dibackingi oleh backing vokal. Khusus sholawat niki pembuka ini tenggene mriki fokus tenggene suarane jamaah mawon sedaya. Khusus sholawat niki ingkang tasih upruk-upruk, ingkang tasih ribet kanan kiri, mandek rumiyin, namung beberapa menit saja fokus mau sholawat, khusyuk, khidmat, gantos-gantosan kali kula. Saged nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo.
minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Sing boten gadah utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Bapak Ibu ingkang kalih hormati, jujur kula merinding mau jenengan sholawatan, padet suarane. Sing wedok, sholatu, semangat Mbak nggih. Mboten padet suarane niku, maksudnya merinding ingkang estri, sholatu, sing lanang. Mboten napa-napa jenengan semangat, kula nggih insyaallah nggih semangat. Apalagi pada malam hari ini niki acaranya halal bihalal leres nggih. Jadi halal bihalal itu seringkali kita sebut nek basa Surabayane riyayan. Nek tenggene mriki napa? Oh sanes riyaya, sanes riyaya. Nek riyaya itu hari raya. Nek riyayan iku aku dorong riyayan nang awakmu. Apa niku? Oh badan. Oh nggih nggih, aku dorong badan nang awakmu. Lho kok guyu apa? Hah? Oh pakai D. Aku dorong badan. Aku dorong badan nang awakmu, aku njaluk sepuro ya, saling njaluk sepuro. Bu, nek Ramadannya kita memperbaiki hubungan hablum minallah, kula jenengan dididik tenggene kawah candra di muka. Dadi Ramadan itu ibarat kawah candra di muka. Kalau jenengan tahu di dalam dunia wewayangan wonten sing jenenge Gatotkaca, dimasukkan ke dalam kawah candra di muka, digembleng, didedek, metu teko kawah candra di muka, tambah sakti mandra guna. Otot kawat balung wesi. Napa balung sing apa ceritane? Balung tok. Jadi sami kados Gatotkaca, ketika Ramadan itu seperti kawah candra di muka awak dhewe. Ketika masuk ke dalam bulan Ramadan itu digembleng, didedek. Sing asale gak tahu sholat jamaah, Ramadan boleh sholat jamaah. Asline sing asline gak pernah sholat tenggene masjid, terawih akhirnya nanggone masjid. Ngapunten, tenggene mriki masjidnya biasanya jamaah sing dugi nggih sakmenten katahe nggih. Oke, masya Allah. Nek sobo nggih sing dugi padet kados ngeten. Masya Allah luar biasa berarti tiang mriki nggih. Berarti masjidnya tenggene mriki penuh nggih. Jamaah sampai medal-medal. Ya Allah, gak ono sing nang jero blas. Kok dadak muni full gitu mriki nggih. Penuh berarti nggih. Gak percaya blas. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Ramadan ibarat kawah candra di muka, medal saking Ramadan kula jenengan jadi sesuatu yang lebih baik lagi.
medal saking Ramadan kula jenengan dadi menungso sing luwih apik manlih. Pangapunten kalau jenengan itu kalau dalam dunia wewayangan. Tapi kalau jenengan tahu di dalam dunia flora dan fauna ono kewan sing paling jengkelno, sing paling megelno jenenge uler. Napa? Sing kompak napa? Hah? Lho, kucing sik wonten lucu-lucune. Nek uler niku nemplek tenggene pundi mawon megelno wong. Nemplek nanggone godhong, godhonge bolong. Nemplek nanggone buah, buahe bosok. Nemplek nanggone kulite menungso, kulite gatel. Makane nek ana wong ngomong sak ngomong kok gatelno kuping, gatelno ati, iku asline dudu wong, tapi sampai ngapunten didamel paribasan. Awakmu gak ngerti ta ulere kampung kene. Kolo. Mergo napa? Saking megelnoe kewan sing jenenge uler. Tapi ketika uler kalau dia mau ngentung, semerap ngentung itu berkepompong. Apa? Kalau di sini bosonya apa? Hah? Sami ngentung nggih? Kalau sampean kok guyu apa sih? Kewan sing namanya uler, kalau dia mau ngentung, kalau dia mau berkepompong, dia mau poso, gelem poso, dia akan menjadi hewan yang paling indah, namanya kupu-kupu. Lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya butterfly. Yang mereka pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Oh, Masya Allah, do you understand? Luar biasa pancen tiang mriki niku. Kencana iku duduk bahasa Inggris. Nak bahasa Inggris WT gedang napa Bu? WT gedang. Oh, gedebok. Wah, Masya Allah. Nggih luar biasa pancen tiang mriki. Nggih. Nek bahasa Inggris kelapa muda. Nek bahasa Inggris tiba-tiba gak apa-apa, ya masih odegan, gedebok ya gak apa-apa. Lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Sampai wong Jawa kalau memaknai kupu-kupu itu indah luar biasa. Wong Jawa niku nek omahe kelebon kupu-kupu seneng. Mergo napa? Jarine ape ana tamu, jarine ape ana dayo, ana tamu napa malih anake perawan. Ngenteni jodohe kok gak teko-teko, kok sak suwe-suwene jodoh ki kok ya gak teko-teko, omahe kelebon kupu-kupu, seneng nak. Alhamdulillah nak, jare bapake, alhamdulillah nak, mari ki jodohmu teko. Lho iya Pak, iya, lha ndi Pak? Kok kupu-kupu. Lah kok kupu-kupu Pak? Lho, iku ngono lambang. Itu lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Nek ono kupu-kupu mlebu omah jarene ape ono tamu, itu melambangkan bahwa jodohmu kate teko. Tapi sing sabar ya nak, kupu-kupune kok ireng ngono. Kayak bapakmu jare. Dados pangapunten Bu, ketika di bulan Ramadan kita memperbaiki hubungan kali Gusti Allah mantun riyaden, setelah hari raya kita memperbaiki hubungan sesama podo ambek menungsone, kalih menungsone jenengan riyaden kan biasanya salaman. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufirallahuma qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman ronto apa ya? Nek basane tiang mriki napa? Ogrok, igrol, gigol. Niku temenan ta basane gigol? Gogrok.
Selama salaman tidak dicopot, gogrok dosane. Guyu salah tah. Bener nggih? Gigol gogrok meskipun tidak usah digogrok-gogrok dan digigol-gigol. Tetep lontrok dosane, tetep gogrok dosane dengan syarat lanang karo lanang, wedok karo wedok. Mboten kok lanang kali wedok mari ngono tangane ambek itik. Dadi nek padha lanang kali lanang, wedok kali wedok. Dadi nek jenengan kepanggih kados ngeten, apalagi jenengan bersyukur Bu, tidak semua desa, tidak semua daerah, tidak semua lokasi aware, peduli dengan acara kados ngeten. Wonten lho, warga kula nate kepanggih kalih tiyang niku wargane kepengin damel acara tapi mboten dituruti kalih perangkat desanipun. Mergo napa? Karena kurang peduli. Makanya jenengan bersyukur, nang kene ki ternyata peduli ambek acara-acara koyok kene. Nang gone kene ternyata memfasilitasi acara kados ngeten. Makanya jenengan tumut hadir tenggene meriki, mugi-mugi tenaga yang jenengan keluarkan, tenaga, biaya, pikiran, semuanya diganjar kalih Gusti Allah kebaikan. Jenengan bersyukur Bu, amargi nopo acara seperti ini dimanfaatkan sebaik mungkin untuk mendekatkan diri kepada Allah, juga mendekatkan diri kepada manusia. Dan nopo urusan kalih Gusti Allah dak dibandingne kalih urusan kalih menungso niku ruwetan kalih menungso. Halo. Urusan kalih Gusti Allah nek dibandingne urusane jenengan kalih menungso niku tasik ruwetan urusan kalih menungso. Nek wonten urusan kalih Gusti Allah dan urusane kalih menungso berdampingan niki sing didhisikno lho urusane menungso kalih Gusti Allah. Cobi jenengan misal ana wong jenenge Solikin misale tenggene mriki wonten tiyang jenenge Solikin. Pundi ngacung. Jenengan Solikin. Estu. Nama panjangnya jenengan sinten? Pak Solikin. Masya Allah kula dungane Pak Solikin lancar rezekine. Tapi yang saya maksud bukan Solikin ini, Solikin luar angkasa. Wonten tiyang sebutlah namanya Solikin. Pak Solikin ini arep kulaan tenggene Surabaya, teko Pacitan nanggone Surabaya badhe kulaan Klambi. Nek kulaan Klambi niku urusane Gusti Allah napa urusane menungso? Menungso. Budal saking Pacitan nanggone Surabaya. Berangkat mriko dhuhur mantun ngoten Pak Solikin sanjang, ya Allah niki kula tasik ribet, tasik ruwet sembarang kalir niki blonjo sakmenten katahe kula kepengin gabung salat angsal napa mboten? Angsal. Urusan kalih Gusti Allah angsal. Jare Gusti Allah wis gak apa-apa digabung. Gak apa-apa diringkes salate sing asline 4 rakaat dadi 2 rakaat, dhuhur karo asar, maghrib karo isya. Lah subuh pripun? Nggih, tetep salat subuh. Mosok cek nemen rek dhuhur wis gabung karo asar, maghrib karo wis isya. Iki subuh oleh digabung ambek dhuhur gak ya? Mboten pareng. Apalagi subuhnya salat subuhnya jam 7 jam 8. Usolli fardhos subha. Anake takok, "Lho Mak, kok subha Mak?" Subuh dan duha. Mergo napa? Mergo salat subuhe jam 7, jam 8. Nggih, pangapunten nek masalah salat subuh jenengan ampun sampai ninggal karena salat subuh itu awal mulan jenengan melakukan aktivitas. Biasane nek isuke jenengan salat subuhe semangat sampai dalu, semangat terus. Kira-kira sing hadir tenggene mriki wau injing salat subuh napa mboten? Oh, salat nggih. Kula dungane sing salat subuh rezekine tambah lancar. Dados pangapunten Bu, urusane kalih Gusti Allah kalih menungso nek digandeng mawon sing didhisikno urusane menungso. Jare Gusti Allah wis nek urusan karo aku digabung gak apa-apa, diringkes gak apa-apa. Gusti Allah ngalahi. Makane pangapunten Bu, urusan kalih Gusti Allah niku luweh simpel daripada urusan kalih menungso. Walaupun jenengan nek kepengin napa mawon diijabah kalih Gusti Allah,
Kepengin urusane, kepengin dungane, kepengin kepinginane dituruti terus kali Gusti Allah. Carane pripun? Carane nyedek nanggone Gusti Allah. Ada 4 caranya. Apa? Yang pertama, wadduha. Napa Bu? Sing semangat. Sing pertama napa? Wadduha. Wadduha niki maksudnya pripun? Di luar dari sholat wajib, wadduha niki pagi untuk Allah. Pagi untuk Allah. Sholat duha. Ibu-ibu biasanya sholat duha apa mboten? Oh, sholat duha nggih. Sing dereng sholat duha, jenengan sholat duha amargi ndongakne bapake sing lagi kerja, bapake kerja, jenengan nang omah melu ngewangi ndonga, sholat duha, mantun sholat duha, jenengan ndonga Allahumma innad duhaa duhauka wal bahaa wal jamala wal quwwata. Kula gak apal ning ndongane. Nggih pun ndonga sak kersa jenengan, damel basane jenengan mboten napa-napa, diutamakan jenengan nulis nang nggone kertas, ndonga ambek nyawang kertas mboten napa-napa. Mantun baca doa salat duha, jenengan baca surat Al-Waqiah. Mantun baca surat Al-Waqiah, jenengan keluar ke rumah. Niki dieling-eling nggih. Ibu-ibu, halo. Mantun baca sholat duha, baca surat Al-Waqiah, jenengan keluar ke depan rumah, tenggene pager, tenggene kados ngeten iki. Jenengan ke depan pada pagi hari, mantun ngoten jenengan keluar, lihat ke atas langit-langit, tangan menengadah ke atas, terus ngomong, "Oh Tuhan, padamu laku mohon." Oh semerap nggih? Oh sakit nggih? Lindungilah dirinya dari segala. Aja diringi lagu ngene diringi. Sakit nggih? Coba sareng-sareng. Oh Tuhan, padamu laku mohon. Lindungilah dirinya dari segala musibah, selamatkanlah dia yang pergi dalam nyambut gawe apa tugas bareng. Napa tiang mriki mata pencahariannya apa? Hah? Ngarit. Selamatkanlah dia yang pergi dalam ngarit. Bu, ngapunten. Jangan dipraktekkan ya. Ampun dipraktek niki namung guyon mawon. Engko ndang isu-isu ana sing mari sembayang Tuhan nang gak karepe omah. Oh Tuhan. Niki namung guyon mawon, ojo dipraktekne. Maksudnya napa? Wadduha, pagi untuk Allah. Jenengan nek babakan masalah donga, sembayang duha niku sing yakin. Ngekei rezeki Gusti Allah. Niki kula ancane gak oleh longgo ta. Kula ate longgo, oh nek kene gak oleh longgo. Angsal mboten? Ora ketok. Ya Allah. Oh, belakang niki ternyata kata tiang nggih. Nggih. Pancene tiang mriki nek nyopo niku gak assalamualaikum nggih. Bu, jenengan biasakan teng pundi-pundi niku mau salam lah. Jenengan tahu ternyata surga itu tenggene dalamnya itu, di dalam surga itu ada ruangan. Tenggene surga niku wonten ruangan yang dimana ruangan itu transparan dengan segala kenikmatannya, dan salah satu yang bisa menempati ruangan itu orang-orang yang senantiasa mengucapkan salam. Kasep. Kok laga assalamualaikum. Jenengan nek kepanggih kalih kancane, "Assalamualaikum." Assalamualaikum. Ngoten. Biar jenengan bisa menempati kamar di surga. Inna fil jannati laghurfan yura dhahiruha wa batinuha. Salah satu yang ada di dalam surga itu adalah orang yang senantiasa mengucapkan salam. Lah jenengan ketemu kancane,
Loh. Dadi assalamualaikum kepanggih kali kancane assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Ngoten nggih Bu nggih? Pun kita kembali ke pembicaraan. Jenengan nek kalih dungane dhewe kudu yakin, nek karo nek donga kudu yakin karena Gusti Allah niku ana indadzanni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Jenengan nek nyono nang gone Gusti Allah api, dongaku pasti diijabah. Tapi nek jenengan donga, ya Allah, kula niki ya ana yaene donga ya gak diijabah karo Gusti Allah, gak kira diijabah. Mergo napa? Gusti Allah sesuai dengan prasangka hambanya. Donga sing apik-apik mawon. Jenengan nek kena masalah dicoba kali Gusti Allah masalah napa mawon, ojo sampai nyono elek. Jangan sampai berprasangka buruk. Loh pangapunten, wong kabeh niki nggih diuji kali masalah, leres nggih? Coba sing mboten gak ada masalah tenggene mriki angkat tangan. Gak ono, kabeh diuji kali masalah, jenengan diuji kali masalah, kula nggih diuji kali masalah, tidak ada satupun orang yang tidak diuji dengan masalah. Leres nggih? Kados kula wau longgo masalah. Oh, aja guyu niki pancene, ayo jawab longgo. Sing komak longgo. Oh. Oleh kok longgo oleh, cuman ngadeg maneh soalnya gak ketok. Nah, kula tanglet tenggene mriki tradisine lenggah napa ngadeg? Ngadeg. Lungguh napa ngadeg? Ngadeg. Lungguh masalah. Ngadeg nggih masalah. Masalahnya napa? Gempor, Bro. Cobi jenengan nyauti masalah. Longgo masalah. Ngadeg masalah. Jenengan pun juga begitu. Urung duwe omah masalah. Wis duwe omah masalah. Ojo dianggap wis duwe omah terus gak ono masalah. Nggih wonten mawon masalahe. Urung duwe anak masalah. Wis duwe anak masalah. Urung duwe bojo ki lha apa masalahe kok ambek melotok nang aku. Urung duwe bojo masalah. Wis duwe bojo masalah. Bojo urip masalah. Bojo wis mati masalah. Wong kadang wonten kok tiang estri niku sik duwe bojo tapi awake kuru. Sik duwe bojo tapi awake gering, semerap gering. Gering niku nggih koyo kuru ngoten niku lho, gak seger. Ono kok wong wedok niku sik duwe bojo tapi awake gering, kuru, loro-loronen. Barang ditinggal bojone mati dadak tambah lemu. Awake tambah ginuk-ginuk disapa kalih tanggane. Lho Mbak, sampean tambah suwe kok tambah ginuk-ginuk, tambah seger. Mari ditinggal bojone mati, lah kok tambah seger. Dadak jawab, ya iya penyakitnya wis ilang. Mergo napa? Hidup tidak bisa lepas dari yang namanya masalah. Sedaya ke gak ada masalah. Orang yang jenengan lihat koyok-koyok gak duwe masalah, bukan berarti dia tidak punya masalah. Niku namung sawangane tok. Mergo napa? Enak niku sawang si nawang. Cobi jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak kari nyekel mik ngoten nggih? Enak kari ngocetok ngoten nggih? Niki mik niki resiko. Resiko. Orang yang setiap harinya pegang mic selalu dia tahu bahwa hidupnya penuh resiko. Nopo? Wong sing penggaweane nyekel mic niku wis bakal gampang ditoleki kesalahane, gampang ditingali kesalahane. Cobi orang-orang sing bendinane nyekel mic mesti kan serba salah. Kula ceramah guyon salah. Oh, ceramah ngaji kok guyon. Ayo napa tok? Ayo. Wong ceramah kok guyon. Mboten guyon, salah. Ceramah kok metenteng.
Nggih salah, kula nyanyi salah. Wong ceramah kok nyonya nyanyi. Boten nyanyi, salah. Lho ning wau kok boten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Nggih salah. Mergo napa? Serba salah. Padahal lagu-lagu yang kula bawakan lagu-lagu yang bernuansa Islami, ono nilai-nilai keislamannya. Kula yakin jenengan juga pasti pernah merasakan posisi serba salah. Napa malih di mata orang-orang yang tidak suka kalian jenengan. Jenengan gak lapo-lapo meneng tok ae ketok salah. Ayo, nggih napa mboten? Pernah mboten jenengan kepanggih kali tiyang sing gak seneng kalian jenengan. Tapi penggaweane golek masalah tok. Wonten apa mboten ngoten niku? Tiang mriki wonten sing penggaweane golek masalah wonten? Tiange nggih ndugi to mriki? Ndugi, gawe kodhong werna apa? Ireng. Aku lan. Kadang kita itu akan terlihat serba salah di mata orang yang tidak suka dengan kita. Jadi pangapunten, jenengan tidak usah fokus nanggone wong sing gak seneng kalian jenengan, karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Kok gak ono sing muni? Woi, ngono lho Bu. Tak baleni maneh, tak baleni. Karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Ngono lho. Kok jan ngowo tok di mata orang yang tidak suka dengan kita. Jadi fokus tenggene orang-orang yang seneng kalih jenengan, sing sayang kalih jenengan, sing biasa tidak cari masalah kalih jenengan. Pangapunten Bu, jenengan jangan salah paham nek kula misalnya pas ngaos kok ternyata nyanyi-nyanyi. Kenapa sih kok kula nyanyi niku? Lagu-lagu yang saya bawa itu ada nilai keislamannya. Oh gak kok angger lagu-lagu biasa terus tak nyanyekne. Nggih lagune wonten keislamannya, wonten pelajarane. Jenengan semerap lagu sing kula bawakan. Suluku batoke lho wis lagu sing tak nyanyekne niki lho wonten sholawatane Allahumma wis lagu ingkang kula bawakan niki mboten sembarang lagu. Biar apa? Biar anak-anak sekarang tidak didominasi lagu cinta. Tak baleni maneh. Arek-arek sakniki sing dinyanyekno ben gak lagu-lagu cinta, ben sholawatan. Coba. Ngomong si tongkas rungkat loh Neng berarti kalau lagu kayak gitu iki lapo sih benaku longgo kok di ngapunten iki kula rada salah fokus sampe kursine iki dawa urung ana bojone iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngomong tetep apa kula wau? Ayo ngomong lali gak tak terusno kula. Ayo tetep apa? Biar anak-anak sekarang itu tidak didominasi oleh lagu cinta. Lagu-lagu yang setiap hari dinyanyikan biar lagu-lagu yang ada sholawatannya. Kula lo seneng Bu, sakniki tenggene musola, tenggene masjid, itu yang pujian arek-arek. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Tenggene masjid, tenggene musola arek cilik niki lho pujian. Sunan Gresik kondang ilmu dagange. Loh, ning berarti pujian damel basa Jawa ngoten niku mboten napa-napa. Nggih mboten napa-napa. Kan dia berdampingan dengan sholawat. Asalkan syaratnya harus berdampingan dengan sholawat nggih.
Niku kan berdampingan kali sholawat. Ya Rasulullah salamun alaik. Wonten sholawatane. Wong jaman biyen mawon pujiane jenengan pripun? Muslimin muslimat monggo sholat ganjaranipun 17. Niku basa napa? Basa Jawa, tapi wonten sholawatane Allahumma sholli. Dadi mboten napa-napa basa Jawa, sing penting ana sholawatane, sing penting genah. Maksudnya genah pripun? Pujiane genah, lirike bener, ora digawe-gawe. Pujian digawe-gawe. Sunan Muria Raden Umar bin Khattab. Ngapunten, niku bener napa salah? Salah. Loh, neng niku kan keliru neng, ngancene gak apal. Oh nggih pun, nek pancen keliru, nek pancen gak apal, nek pancen salah mboten napa-napa. Ancene al insanu mahallul khata' wan nisyan. Menungso niki pancene panggene luput, sing sempurna namung Gusti Allah. Cuman sakniki sing lebih parah, lare-lare niku yang viral tenggene TikTok kan lagu-lagu Arab. Sing duduk sholawatan, digawe pujian. Wala umrikit lakin talikit niinta. Ngoten niku bener napa salah? Salah, wong kuwi duduk sholawatan kok gawe pujian, keliru. Cobalah pujian sing biasa-biasa mawon, sing standar-standar mawon, kan enak nek pujian Allahumma sholli wa sallim sayyidina. Eco napa mboten? Eco. Jenengan kangen napa mboten? Kangen. Coba enak pundi ambek wala umrikit lakin dalikit ninta. Niku ngono duduk sholawat, ojo digawe pujian. Sing luweh parah malih, yang lebih parah lagi lare-lare sakniki nek pujian nanggone masjid mushola pujiane syik syak syak syik syak syak. Ngoten niku bener napa salah? Salah. Nggih pujian sing biasa-biasa mawon. Nggih koyok jenengan biasane lah pujiane ya Allah, ya napa lah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Eco napa mboten? Eco nggih. Coba pujiane biasa-biasa mawon kados ngoten, penak dirungokne. Jenengan purun ndamel lampu-lampu mboten? Nek mboten kula mboten meksa. Lampu-lampu maksudnya ngeten jenengan ngedalaken flash, mangke lajeng malih. Purun mboten? Ayo coba sing ngedalaken flash tak dungakno duwite tambah akeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sarang monggo.
wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa ghali. Anta misbahus suduri. Monggo. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblataini. Monggo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Telat Bu, kasep wisan tepuk tangan. Kok isok mari nyanyi-nyanyi tak enak-enak no. Ya Habibi dadak kono ngowotoknya. Terpesona. Giliran ngene nyaut. Sholawatan ngowo kabeh. Iki sakjane jamaah apa? Mugi-mugi jenengan tetep oleh manfaate. Ngoten nggih Bu nggih? Dados pangapunten sangat jenengan kudu yakin karo dungane dhewe, kudu yakin karo apa yang jenengan minta nanggone Gusti Allah, mboten usah ragu-ragu karena awak dhewe gadah Gusti Allah badhe napa mawon kudu yakin. Yakin pakai qaf. Yakin, kudu yakin. Niki tasik semangat sedaya. Sampun apa lanjut? Kula mendet sebuah cerita saking saking ular kula. Saking niki kula angsal ngombe dhisik ta. Amit. Soale kula perjalanan mriki mau niku radi kaget delok dalane. Lah, mboten dalane niku Masya Allah amazing. Luar biasa. Makanya kula ket wau ket dalane radi munjuk-munjuk, kula niku langsung merem.
Wis kula tak turu ae. Kula tak tilem mawon. Amargi nek melek, kula saged-saged nyampe mriki mabuk. Nggih, pangapunten. Niku lho, asisten kula ya ana yaene mboten nate mabuk. Moro-moro wau ngombe tolak angin. Lah apa, Mbak? Dalane luar biasa ngoten. Oh alah nggih pun. Berarti nyuwun sewu, saking semangate tiyang mriki dalane kados ngoten iki lho, sik tetep wonten ingkang semangat bidal, tepuk tangan. Ya sik tak ngombe sik. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula mendhet setunggal cerita saking salah setunggal kitab namanya kitab An-Nawadhir. Tegene mriku wonten ceritane sekomplotan preman, rombongan begal, rombongan orang-orang sing penggaweane njukuki hake wong liya, rombongan orang yang dimana penggaweane njukuki duwite wong liya. Rombongan begal rampok niki wau pagi sampai sore penggaweane njukuki duweke wong liya, hake wong liya, sampai pada malam hari mereka mencari tempat untuk beristirahat, tempat gawe tilem, tempat gawe turu, tempat gawe panggon mereka melepaskan kelelahan. Sampai rombongan preman begal niki wau ketemu sebuah penginapan di tengah gurun. Rombongan begal niki wau pamit ingkang kalih ingkang gak ada penginapan. Assalamualaikum. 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 Pak, Bu, kula izin badhe nginep tenggene mriki napa angsal? Iki lha apa sampean sing jawab iki? Kula napa angsal nginep tenggene mriki tapi kula mboten gak ada duit. Kula gak duwe duit gawe nginep tenggene mriki. Gawe gawe bayar tenggene mriki kula mboten gak ada yatra napa angsal, Pak? Pak Bu jawab ngeten. Pak, lah sampean niki sinten? Jenengan niki sinten kok moro-moro tenggene mriki, kok moro-moro kepengin nginep tapi gak duwe duit tapi kok kepengin nginep tenggene mriki. Ingkang rombongan begal kali rombongan rampok niki jawab ngeten. Kami adalah orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Kami adalah orang-orang yang sedang jihad fisabilillah. Kami adalah orang-orang sing penggaweane memerangi orang Yahudi. Kami ini adalah pasukan perang yang sedang berperang, tapi kami kelelahan dan butuh tempat untuk istirahat. Mantun ngoten akhirnya jare sing gak ada penginapan. Oh nggih Pak, nggih, monggo jenengan nginep tenggene mriki. Monggo jenengan nginep di sini, saya akan berikan fasilitas khusus karena jenengan adalah pasukan perang. Jenengan pengen maem nopo mawon, kula sediakan. Pengen nopo mawon jenengan butuh apa saja tinggal bilang saja. Akhirnya nopo? Rombongan begal kali preman niki wau nginep tenggene penginapan niku. Paginya preman kali begal niki wau mantuk balik sret mantun ngoten ingkang gak ada penginapan bapak niki wau nimbali ibuke. Bu tiang mriki nek nimbali ibuke napa? Bu napa Dek? Hah? Mbak niki maksudnya bojo lanang nang bojo wedok niki lho napa? Yang gayane yang kemana yang ngengejangan. Boe, mae. Dek, Bu, boe, mae, njaluk tolong. Sampeyan jukukno bekas ngombene orang yang sedang berperang tadi. Sampeyan jukukno bekas ngombene orang yang sedang jihad fisabilillah. Damel nopo Pak? Niki lho damel genduk. Ternyata engkang gak ada penginapan itu punya anak perempuan. Gak ada genduk. Nek tegene mriki nduk napa nok? Nduk nggih. Genduk denok.
Astagfirullahaladzim. Mantun ngoten, nyuwun tolong diparingi dalan. Nyuwun tolong diparingi dalan. Nggih, nggih. Mbah lewat ya apa sih ceritanya? Monggo, monggo. Nggih, mboten napa-napa. Sampeyan bukane dalan, Mbak. Nggih, nyuwun sewu nggih. Amit. Nggih, nggih, paringi dalan. Ha, ampun didangdangi, ampun didangdangi. Nggih, sampun nggih. Nggih, mboten napa-napa ngelangkah mawon. Sampeyan langkai kabeh iku. Nggih, mboten napa-napa. Pun lanjut. Mantun ngoten. Mantun ngoten, ingkang bapak sing gada penginapan niki wau nimbali ibuke ternyata keken mendetno banyu bekas ngombene orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Ternyata bapak ini nggak ada anak wedok sing lumpuh, mboten saged gerak, mboten saged jalan, anake lumpuh, dia posisi sakit. Mantun ngoten bapake sanjang teng ibu-ibu, jokokno bekas ngombene orang yang sedang berperang itu, sampean pendetno. Iki dilaburno nanggone awake genduk. Sapa ngerti oleh barokah, sapa ngerti oleh wasilahe barokahe wong sing sedang berperang, sapa ngerti anake kita ini bisa sembuh, Bu. Sampeyan labur apa nggih laburno itu? Blonyo. Ambilkan air bekas orang berperang lalu blonyohkan. Lalu ini kan ke badannya anak kita, sapa ngerti anake awak dhewe barokahe blonyoh-blonyoh iso waras, iso lantaran banyu barokahe wong sedang berperang di jalan Allah. Matur ngoten akhirnya banyu niki wau diblonyohkan ke awaknya. Nanggone sikile. Let 5 jam berlalu setelah banyu niki diusap tenggene awake anake. Ternyata 5 jam kemudian anak ini kiwa waras, iso melaku. Kok gak kaget sih, Bu? Ayo kaget. Ngono lho, nggih tak baleni maneh. Nyaut nggih kaget koyo kaget iki lho. Hah? Ngono lho. Nggih, ayo tak baleni maneh. Ternyata ledur 5 jam sih. Ternyata let 5 jam banyu niki diblonyohno nanggone awake anake, ternyata anak niki waras. Dorong. Ngene, waras iso mlaku. Hah? Nah, ngeteni mlaku nggih. Ayo tak baleni maneh. Ayo sing kompak. Kok dadak gopong? Ternyata let 5 jam banyu niki diblonyohno nanggone awake anake niki wau waras iso mlaku. Hah? Kok saged? Kok bisa? Anak saya sembuh, alhamdulillah ya Allah. Jenengan paringi kewarasan nanggone anake kula. Matur nuwun ya Allah, jenengan paringi anak kula kewarasan lewat barokah bekas ngombene wong sing sedang berjuang di jalan Allah. Mantun ngoten. Gak suwe, pagi berlalu, siang berlalu, sore meh kate magrib, ternyata rombongan rampok begal niki mau balik malih nang kono maneh. Baliklah rampok begal niku nang kono malih, terus izin badhe nginep malih, Pak. Bapak. Jawab dalem, Pak. Bapak. Pak, kula izin badhe nginep tenggene mriki malih napa angsal?
angsal Masya Allah, monggo jenengan nginep tenggene meriki, jenengan istirahat tenggene meriki, monggo jenengan istirahat, saya akan berikan fasilitas seperti kemarin, saya akan berikan pelayanan seperti kemarin. Oh ngoten nggih Pak, nggih, monggo pinarak mantun ngoten, ingkang begal kali rampung niki wau melebet, delok anak wedok niki wau iso melaku kaget, mantun ngoten. Anjene wong kene niku rada unik nggih. Mantun ngoten, tiang niki toto apa iku mau cerita ya? Ingkang ngerampok begal niki wau ningali anak wedoke saged mlaku niki wau kaget terus tanglet tenggene bapake. Pak, niki genduk sing kala wingi lenggah niku. Nggih. Loh, berarti sakniki saged melampah nggih. Bukannya kala wingi lompo nggih. Nggih, sekarang sudah sembuh. Kemarin lumpuh, tapi sekarang sudah sembuh dan pengobatannya hanya dalam waktu 5 jam. Rampoknya kaget. Iki pas. Loh, Pak, kok bisa lumpuh dadi iso gerak pengobatannya hanya dalam waktu 5 jam? Engkang gak ada penginapan jawab, nggih, lare niki gendoke kula niki waras mergo kala wingi mantun kula blonyoi banyu bekas ngombene jenengan. Rampoke tambah kaget. Loh, nggih napa Pak? Nggih, niku bekas ngombene jenengan kula laburno tenggene anak kula waras. Masya Allah. Rampoknya ini ternyata begale niki tersentil hatinya. Hatinya terketuk, mantun ngoten atine niki pokoknya siak-siak Bu. Ngapunten koyok, ya Allah, aku ki aslinya duduk orang yang berperang di jalan Allah. Akhirnya begale niki sampai ketangis. Ini sebenarnya kula mau jujur, sebenarnya kula ini bukan orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Saya ini bukan orang yang sedang jihad fisabilillah. Saya ini bukan orang yang sedang memerangi orang Yahudi, tapi justru kula niki rampok, justru kula niki begal sehingga ada penginapan. Kaget. Loh, berarti jenengan niki duduk orang yang berjuang di jalan Allah. Sanes Pak, kula nyuwun ngapunten. Nggih pun mboten napa-napa. Gak apa-apa, meskipun jenengan siapapun jenengan, bagaimanapun jenengan, kula tetap matur nuwun mergo barokah bekas ngombene jenengan anak kula saged waras. Ingat, perlu digarisbawahi yang memberikan kesembuhan tetap Gusti Allah. Gusti Allah sing maringi kewarasan tapi lewat wasilah barokah preman niku wau. Bu, ngapunten, di dalam cerita ini ingkang gadah penginapan sebegitu yakinnya dengan doanya. Blonyohno banyune nanggone awake genduk, sapa ngerti oleh barokah anak iki iso waras, blonyohne karo ndonga. Rene. Sapa sing bengak mau? Rene. Mriki. Kengen mriki Mas. Kengen mriki, nggih, suruh ke sini, nggih. Kongkon rene sing bengkok, barokah begal iku mau kene. Gak wani ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, tenggene mriki niku nek pengajian nggih medongkrong kaya ngono iku. Ya Allah. Nggih gak apa-apa Mas, cuman awas kelebon ngorong-ngorong. Kok
dadak lungguh cek penake. Ya mboten napa-napa. Yakin karo dungane dhewe. Ngoten nggih Bu nggih? Nek donga kudu sing yakin Allah pasti mengabulkan doa saya, Allah pasti menyelesaikan masalah saya. Gusti Allah ngekei masalah pasti wonten solusine. Ngoten nggih Bu nggih? Niku balik kan pembicaraan wau. Sing pertama kuncinya wadduha, pagi untuk Allah. Walaili idza saja. Niki wonten sing hafal wadduha ta? Oh gak ono. Sakmene kae iki gak hafal wadduha kabeh. Pagi untuk Allah, walaili idza saja, malamnya juga untuk Allah. Ngapunten. Tiang mriki nek dalu tangi napa mboten? Oh tangi nggih, Masya Allah. Lapo? Nguyuh. Tiang mriki tangi nggih, tangi. Lapo? Nguyuh. Ya akeh tunggale. Nggih mboten napa-napa, cuman kula elingno nek mari nguyuh cewek nggih. Mantun ngoten ambil wudu, mantun cewek istinja ambil wudu, mantun ngoten sholat dalu. Malamnya juga untuk Allah. Bu, jenengan semerap para kiai, para habaib itu kenapa kok dungane mandi? Lah napa nggih kok dungane beliau-beliau ini mandi, semerap mandi. Mandi niku adus, dia ana adus. Mandi niku manjur. Mustajab, Masya Allah, matur nuwun. Kalau ndoleki mandi ki apa ya? Mandi ki manjur mustajab. Jadi sekali ndonga ngoten niku langsung diijabah kali Gusti Allah. Kenapa? Karena kuatnya tirakat, kuatnya riyadhah. Malam kabeh turu dalu, kabeh turu niku tangi. Lapo? Zikir. Lapo? Maca Al-Qur'an. Lapo? Mendekatkan diri kepada Allah. Makane dungane mandi. Cobi jenengan ngeten. Tombo ati iku kaping pisan jenengan sedina sewengi maca Quran ping pira? Blas. Astagfirullahaladzim. Afdalul dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus ditahlili ngono. Kaping pindho salat dadi dalu gak kok mek nguyuh tok. Oh, dalu niki ngarit. Oh, jenengan biasanya ngarit niku dalu-dalu nggih. Masya Allah. Nggih ta? Oh, ngarit sawahe tanggane. Oh, dasar. Nggih, pangapunten, salat wengi lakonono nek dalu tangi liyane kabeh turu jenengan tangi ndonga. Biasane dungane cepet diijabah. Makane wong jaman biyen niku dungane mandi-mandi, Bu. Napa wong jaman biyen niku dalu ngoten niku tangi. Ndonga tirakat. Wong jaman biyen lho mboten pati fasih kaya arek jaman saiki. Nek maca Arab nggih mboten pati fasih, tapi dungane mandi-mandi. Wong tua-tua jaman biyen lho. Mak kula, mak niku mbah ibu, nek muni bismillahirrahmanirrahim iku mboten saged bismillahirrahmanirrahim. Semela koro-koro kim. Loh, tapi sekali donga-dongae mandi. Kula nate wonten acara, pernah saya ada acara mantun ngoten udan. Terus kula ndonga, ya Allah, jenengan paringi ampun udan riyen ya Allah. Mangke mawon udane kula wacani napa mawon tak wacani bacaan napa ae udan tambah deres. Mak kula mek ngomong ngene tok, ya Allah, kok ae kok udane mandeg. Mong ngoten tok. Wong jaman biyen dungane mandi-mandi mergo napa? Tirakate kuat. Riyadhoe kuat. Pangapunten, wong jaman biyen ambek jaman saiki dikongkon mlaku ae lho beda tenagae. Nggih to? Wong jaman biyen kene kono waduh kaya apa mlaku, arek sakniki ceketeng-ceketeng. Dikengken mlaku pegel. Dikengken napa-napa pegel. Makane tenagane wong jaman biyen niku nek tenggane masjid ngoten niku akas,
nek tenggene masjid niku tenagane kuat, dungane mandi. Lah lare sakniki apa-apa pegel, isu awan bengi sing dicekel. Sudah terdominasi kali HP, sing ditingali ngapunten kadang-kadang nggih hal-hal sing gak bener. Mugi-mugi kita sedaya dijagilah kali Gusti Allah. Dadi dalu tangi. Wadduha malam untuk Allah, walaili idza saja. Wadduha pagi untuk Allah, walaili idza saja malamnya juga untuk Allah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sadar betul bahwa setiap apa yang kita lakukan sing awak dhewe lakoni niku diawasi kalih Gusti Allah. Ngapunten nek wong kok rumangsa diawasi kalih Gusti Allah nang atine duwe wedi. Makanya jenengan nek donga ya Allah, jenengan paringi ati kula duwe wedi tenggene jenengan ya Allah. Mergo wong nek wis gak duwe wedi nang gone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Tenggene mriki wonten. Wong soge nyeleno dhuwit manaan wonten. Tiange gawe kodhong werna apa? Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Dadi wong mlarat epean utang gak nyau. Ran wonge teko gak gawe kodhong ngireng. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu geleman. Ditinggal bojone kerja dadak ngompreng. Per sopir aja nengah-nengah, mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo napa? Mergo sapa ngomong persis iku? Mergo napa? Mergo atine gak duwe wedi nang nggone Gusti. Makanya nek ndonga ya Allah, tanamkan di hati saya hati yang takut kepadamu, melakukan apa saja merasa bahwa Engkau mengawasi. Awasi anak-anak saya, semoga tetap di hati yang takut kepadamu. Anak nek wis gak duwe wedi nang nggone Gusti Allah gampang ninggal sembayang. Ngapunten Bu, anak nek duwe wedi nang nggone Gusti Allah sembayang ninggal gak wani. Ngaji gak wani. Ya Allah iki Gusti Allah ngawasi iki, mosok aku gak ngaji. Iki Gusti Allah ningali iki, mosok aku gak sembayang. Isin wedi sregep jamaah tenggene masjid. Ngapunten, tenggene mriki biasane sing adzan enom apa tuwek? Ayo jawab sing jujur, sing kompak. Biasane sing adzan tenggene mriki enom apa tuwek? Jamaahe biasane enom apa tuwek? Sing pujian enom apa tuwek? Sing nom ngalah. Apane? Kadang sing adzan tuwek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngono kuwi lho ya, kadang ya gak ono jamaah sing teko, malah ono sing ngece. Iki sapa sih wedhus kecepet adzan iki? Ngoten niku ngenteni jenengan, nulungi jenengan, pujian sak uwen-uwen gak ana jamaah sing teko. Muslimin muslimat monggo jamaah salat, ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah salat, ganjaranipun 17 derajat. Iki kok jamaah ana sing teko ya? Oh, paling aku kurang semangat ujiane. Muslimin muslimat monggo jamaah salat, ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah salat, ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat. Kaya pancet gak ono jamaah sing teko, ternyata let sak menit alhamdulillah ono sing teko tuwek pisan. Dadi sing adzan tuwek,
jamaah sing teko yo tuwek. Sing adzan umur 80, sing teko umur 90. Karo-karone padha budheke. Dadi sing ngisi nang gone masjid ki wong tuwek. Mari jamaah dadak wong loro niki cangkrukan nang gone ngarepe masjid. Ya apa Mas? Masjid sakmene gedhe niki lho gak ono jamaah iki ya apa? Apa? Kacang goreng. Ya, masjid iki lho sakmene gedhene iki lho gak ono jamaahe. Lah iya ya apa ya? Oh, aku duwe ide Mas. Ya apa nek masjid iki didol ae? Loh, gak apa-apa tak, gak apa-apa. Daripada bangunan makro-makro gede gak ono jamaah, wis mending didol. Daripada kok nek gak didol, awak dhewe wong loro mati, sapa sing nemung masjid? Gak ono, tambah kedosan kabeh. Wis ayo didol ae. Matur ngoten isuke ono bener nangone ngarepe masjid. Masjid dijual. Ngamuk kabeh. Sampean wong loro ki gendeng karo. Wong loro jawab, sampean sing gendeng. Mosok masjid sakmene gede gak ono jamaah. Coba lah, ayo diuripno. Arek enom-enom iki kon budal. Ngapunten karena lingkungan gak terbentuk. Coba lingkungannya terbentuk. Lare nem-nem budal gak isin. Arek enom kan kadang isin budal nang masjid mergo kacane. Mergo gak enek bature. Mergo sing nang gone masjid tuwek. Mantun ngeten sing nem-nem budal nggih. Halo. Janji. Mantun acara kados ngeten. Subuh nek saged tenggene masjid, tenggene musala ki tambah rame. Aku tak nang masjid menisan, tak dzikir menisan, mesisan salat subuh. Mboten kok mari pengajian isuk tambah kerinan kabeh. Kawanan kabeh. Coba lah damel contoh lari-lari. Anak-anak sekarang kan lingkungannya sudah terbentuk. Arek-arek sakniki kan nyanyine api-api. Sunan Gresik Maulana Malik, Sunan Ampel, Sunan Giri. Apa hubungannya lingkungan terbentuk kali lagu Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim? Yo lari-lari niki lho, ero lagu niku lho, bukan karena menghafalkan, karena lingkungannya, mergo lingkungane niki sampun terbentuk. Cobi, adik-adik ya, niki mas-mas apa bapak-bapak niki? Mas-mas kok brengosen ngono. Ayo. Sunan Gresik Maulana, Sunan Ampel, Sunan Giri. Kira-kira jenengan apal kados ngeten ngapalno napa mboten? Mboten ngapalne, rata-rata apal mergo napa? Mergo sering mendengarkan. Iku saking ulama alamate. Jenengan ngapalno napa mboten? Mboten, moro-moro apal-apal dhewe mergo lingkungannya sudah terbentuk. Tapi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Magdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali. Sing muni nyanyi tak dungakno nang cepet budal Mekah Madinah. Sing meneng tok tak dungakno mulai pengajian sandale ilang. Ayo Mas ditabui, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Magdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar,
Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati. Tullah salatan ya Rasulullah salamun alaik. Wa taraji an fatayati ratal alamin ya uhailal jud wal karami ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a jani wa taraji an fatayati ya uhailal jud wal karami. Sunan Gresik kocak yang muncak kange, Sunan Ampel falsafah mohimone, Sunan Giri tong dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pali pitune, Sunan Kalijaga wayang kae, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransiine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha Hah, Pak ngono hop. Apa? Sal kesuwen. Sal. Ngoten lho nggih saged. Ibu jenengan lebih semangat nggih. Eling salawase ngoten nggih. Sing dereng nate tenggen Mekah Madinah katakan. Kita kan nggak tahu rezeki datangnya dari mana saja. Siapa tahu? Nah, katakan sini sing dereng nate mriko anak-anak. Ojo kabeh. Ojo tak kabeh. Sobi sekarang jenengan angkat tangannya. Dilihat telapak tangannya mau menjelaskan. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal Mekah Madinah. Digerakkan pelan-pelan, pelan ya, dirasakan. Dirasakan pelan, lebih cepet, pelan lagi. Diwal karomi. Mugi-mugi sing tepuk tangan tak dungakno duitnya tambah akeh. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Woi. Jam piro punang? Oh, iki ngantos subuh. Kuat sampai subuh. Kula ndomble. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Awas Bapak Ibu sekalian, pada hakikatnya yang kita cari adalah doanya. Ngoten nggih Bu nggih? Saidi dimanfaatkan, dipraktekkan tenggene kehidupan sehari-hari. Ternyata kepengen dungane mandi tirakat, riyadhah. Mugi-mugi kula jenengan angsal kebaikan saking Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno sugih. Sing gak mulai tambah sugih. Duite akeh. Duite turah-turah. Amin Allahumma amin. Awas ya, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Kula nyuwun agungipun pangapunten, kula tutup afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Semoga apa yang beliau katakan dapat bermanfaat bagi kita semua. Amin Allahumma